Bas. Kok kayak kudung mantel ya kene pas apa udan ya Bas? Kepanasan sayang. Apa aja? Lah. Lara konten sesasi kok dadi glowing ngono to Bas dadak kudung-kudung. Lah jenenge iki apa jenenge sesasi ra ngonten ya biasa glowing iki aku iki ndak kena sinar matahari dadi iki aku ndak dilo. Loh alah ya Allah. Panasan lho, panasan lho. Lah kaya apa Bas ning kono kuwi kaya kudung kaya wong anu. Udah gosong sayang aku kan apa sih? Loh, anu bandone ceblak. Bareng anu midiku ngono sayang ki lho. Midiku rene ndi Bas? Midiku iki ning kono, ning salon spa kono lho. Oh. Nah, mulakno to dadi glowing iki. Sesasi ra ngonten aku putih banget to. Lah iya. Yo kan karo Mak Karno suwe sesasi ra gawe konten yo ra bayaran yo apa-apa sayang gak sing penting aku sak wis aduh ya Allah. Lho, mandak nglemang-lemang kaya wong anu lho, mandak kaya piye kuwi lho, kaya wong sekarat. Lah iya to, piye kuwi udele ketok lho. Udele ketok tenan kuwi lho, piye to. Lah ya boleh, iki dadine masuk angin. Lah, ora gawe konten malah sing konten ra enek. Sing ngonten lagi mudik yang Bali sayang dadi niki Mak Karno ki ya lumrah ra apa-apa, sasi ra apa-apa. Lah iki mulih mulai ngonten. Nyambut gawe meneh makarya itu ade enggak lho. Wes sik ngenteni sik ngenteni apa? Apa jemputan? Jemputan sik lho. Jemputane nanti Bos. Piye boleh? Oh iya siap ae Maria Boro. Aku besok siap ayo kok. Ya kayak dodolan-dolan ngono lho. Lah iya ayo. Ora mung golek duit ae. Lah kayak kudungan kiat nyang ngendi bose kuwi ya Allah.